Piye Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk. Piye Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok pono ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Aku kok meneng wae. Makler aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan lho. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa kaya. Cilaka iki wis iki sing tak rasake ket mau gara-gara kok mulane aku ora nembang liwung. Mergane arep tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis. Aku dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni. Bagong kowe wani nyolong Dewi Banawati. Bagong kudu diiklaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, matartap. Waduh, doyak Alah dewa. Lelakon kok kaya ngene to iki. Aku didakwa nyolong Dewi Banawati. Nek tenan ngono ora masalah. Sisan gawe. Ora. Walah, wis mongko waduh kok gelis banget to le mlayu Ndara Janaka mongko nek mlaku mengipit-ipit. Bareng mlayu kok bantre ra jamak-jamak. Iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan. Aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wis mbangane mati saka tangane Ndara Janaka. Lho wong aku golek dalaning pati. Aku tak golek dalang sapa sing ketemu karo Bagong kahanan apa wae kuwi sing tak anggap dalaning patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane iki ra ketang siji loro iki seteng sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, marep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyata manono. Zlep. Aku wis melangke nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krise di ngono-ngonoke. Wah, kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak. Wes bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya nem. Aku pokoke tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh. Aku ora kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalaning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung
Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu. Ya nek langsung mati. Nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ding. Kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung wutuh. Nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndas kuwi ki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya wah wis jeneng ya wis men. Tak niati pokoke mbane aku urip doya-doya ndara Janaka mung arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman dipun bikakaken lawanging kasuwargan. Ning jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Nek dewane wangsulan kuncine ilang. Bacilaka iki mana ora iso dibuka, ora iso nandhi ning terserah la wis ben. Nyemplung terenging samudra kilura bakung. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi kusnul qadim. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwecat. Nang segara ki arep ae enggak iso renang nek kekapyuk ombak dadi klelep. Diantenan yo. Weh. Oh, yes. Edan. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang meh ngenengi bathukku. Iki saya nengah aku itu boleh dadi patiku tenan. Wiladala. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh buron toya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbok mati mbok urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra. Bagong
Ponokawan ulun tambani ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara Ponokawan Bagong. Bagong, sapa iki kok ana sidat? Ladalah. Se! Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong. Kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong. Ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Piye dundang saiki kita? Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo. Arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kuwi piye to arep ngandani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa. Iya. Ulun dewaning samudra. Wo sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mboya. Dikandani kita. Kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalane. Burung. Lagi arep ngono kae diwaya. Kaya do pinter-pinter. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Yo Bagong. Nggih, Pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, Pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, Pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Wow, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing dipaniki marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisi-bisi napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Ulun?
kita kudu bali marang jagat Padang. Yen ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese Orang pakaryan biyen ne. Sanjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Elek tak tonyo lho Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek, didandani elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kala kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ora. Menurut ulun dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane nagla-glaing bumi. Terus sinten niku sing membol dadi kula? Ulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken to. Siap. Ulun ampun ngelucu sampeyan niku dhewe.